Setyaki wonten timbalan. Bakal angkating pun Kakang marang Praja Ngastina iki mengko si Adi ingkang kinarya kusir. Nanging aja mbok sepelekke sabab si Adi ingkang bakal mangerteni lumadining lelakon srana si Adi madeg dadi kusiring pun Kakang. Liripun kados pundi Dri Paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh mekaten Setyaki. Kreta Kyai Jaladara tinarik kuda catur cacahe. Warnane abang ireng kuning kelawan putih. Mara gage wis padakna. Yen to lakuning kreta iki mengko tinarik kuda ingkang ulese putih tegese Yai Prabu Duryudana lan sak kurawane ngiklasake maringake negara Ngastina kelawan Indraprastha jajane marang panguwasaning para Pandhawa. Nanging yen to lakuning rata iki mengko tinarik kuda ingkang ulese abang tegese ora bakal bisa diselaki meneh. Bakal dumadi pecah perang donya ingkang kaping 4 ya kuwi winastan Bratayuda Jaya Binangun.